tansah pinawenganing kawidadan. Bekti kula kunjuk. Yo tak tampa. Ya padha-padha. Iki senengane ngene lho, Tru. Piye? Sinuwun Nduk, Mandura ki wonge iki keras. Lho. Nek carane wong biasa ki militer. Heeh. Mula nek dhek keras aku ya kudu keras. Dadi nek keras karo empuk ora dadi keras karo keras, Tru. Oh iya. Ngono ya. Kudu imbang. Heeh. Lah nek ndi, Gong? Mbah kerep nang omahe bapak kok gek nglenceri senet kuwi. Maksude bojomu seneng karo Bambang Senet lho, Bang. Heeh, ketoke. Ha kowe piye? Arep tak kekke kok. Lho. Arep tak kekke. Heeh. Amergane wis males. Jelek aku. Lho, ha kuwi sing kaya ngono kuwi sing ora apik. Biyen kuwi pilih-pilih ampu kok saiki jelek. Salahe saya suwe saya ora iso omong. Bojo kok saya suwe saya ora iso omong. Mbah kuwi kena penyakit corona lho, Tru. Corona iku dudu penyakit bisu kok lho. Corona iku komunitas Rondo Anyaran. Dadi bojoku arep tak lebokke dadi komunitas kaya ngono kuwi. Lambemu ae kowe modar. Cuak gedhe cengelmu ae. Ana wong urip apik-apik kon modar. Lah terus wigatine, lah sasamunipun Bambang Senet menika dipun aku dening anak. Sawetara Bambang Senet menika mapan wonten ing Karangkadempel. Ning nyatane kowe kalah dhisik. Iki ora perkara kalah dhisik. Gong, sabar, Gong. Sabar, halus wae, sing tenang, sing ikhlas, sing sabar. Ora usah nyenthe-nyenthe kaya ngono kuwi. Kowe meneng ora wae, ora meneng gak dupaki sisan kowe. Santai, meneng urusanku. Ya. Nek ditku, engko. Ayan. Niki ora perkara kalah dhisik. Sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan. Ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora? Tur sampean kudune iso menggalih. Sampean niku Nalendra Titih Sanghyang Bathara Wisnu lho. Komeng sakepenake dhewe. Anake arep dipek karo Lesmana Mandrakumara. Apa jeneng sampean niku ora nyengsarake karo anak sampean? Lho. Nyengsarake perkara piye, Bagong? Nyengsarake piye? Ora sak penakmu dong ngucap nang ngarepe Kyai Prabu Durawati. Sik, iki arep gayeng ki, Tru. Kowe tenang, kowe tenang. Aku tratapan kono minggatno. Ngono kok wedi. Sinuwun Mandra wis melu omong. Ah ndek cangkeme kok melu omong. Tenang wae to. Niki ora perkara kalah dhisik, ning perkara sampean niku nyengsarake karo anak sampean. Yo lho, mulai yo, Gong yo. Ayo mulai aku wis tratapan niku. Gong gah. Wah, anggere cerewet idoni tenan. Wis ta iki perkaraku, Sinuwun Mandura ki nesu. Aku ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ngene iki. Engko nek nganti duka tenan, tak tandangane. Santuy. Waduh. Santuy yo santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Woi Bali. Nek kula Bali, adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon Bali, tegese nek ora Bali wani karo Baladewa. Nun. Tegese kowe nek ora Bali wani karo Baladewa. Nek kowe ora gelem takon Bali, tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tahu ngerti kondange Bagong. Bagong tuh enggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong kok ngawur. Pawarta menapa Koko Prabu kaselak nata ing raosipun ingkang raying Ndarawati ngawuningani sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu Kresna wonten timbalan kabar sumebar waruta saindenging jagat kabeh nganti keberbegen marang ngumandhanging pawarta ing sumebar apa pancen kepara nyata lan apa pancen bener lamun sira yayi kagungan putra angkat
Kresna, nggih wonten dawuh. Apa pancen kepara nyata lamun sira Yayi kagungan putra angkat miturut ujaring para kawula nganti tekan talinganing ya Prabu Duryudana yen to Yayi Prabu kagungan putra angkat ya kuwi wujud pawestri. Mongko wiwit dina iki lan tekan mangsa kala iki putramu wis dungkap dewasa ibarate kembang babar gondo arum wekasan akeh kang kepadha kepengin ngencuk marang sarining puspita mau. Koko Prabu wale-wale menapa estunipun menapa menawi sampun tanpa duka dawuhaken menika kepara nyata lan kepara saestu. Lho bener inggih saestu. Lah kok dadi siade entuk putra angkut mau lara-larae piye? Nalika semanten ingkang rayi nedeng badhe nindakaken manembah dhateng purbaning Wang Mahanasa wanci tengah ratri dumadakan boten kanthi kanyana-nyana jebul wonten satunggiling kenya remaja ingkang mapan wonten ing sanggar pelanggatan. Sareng kula dangu wanita kala wau prasaja kalawan ingkang rayi boten dadah, boten pernah, boten kagungan tiyang sepuh. Piyambakipun ugi boten mangertos dumadakan sampun mapan wonten ing sanggar pelanggatan negari Ndorowati. Tumunten krana kula nggadahi raos las dhateng lari menika, lajeng kula tanting. Lari menika tumunten kula anggep dados anak kula piyambak. Sakmangke sampun mapan wonten ing Projeng Ndorowati. Apa pancen bener yen Atmajamu angkat mau ingkang wewangi endang loro temon? Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Wah, dalah jagat wa Bathara, ya jagat pangestu Nggara. Mongko miturut ujaring para kawula, akeh para putra Nalendra, akeh para satriya munggahing para Nalendra kepadha kepi lan kumajelu anyedi marang sekaring kedaton ing Ndorowati. Ya kuwi kang aran endang loro temon. Kosek aku jane tak nyuwun prisa karo Yayi Kresna. Pasuryane endang loro temon iki kaya ngapa? Lah kok dadi nganti persasat akeh para satriya ingkang kepengin ngayunake marang Atmajamu angkat ingkang mbok temokake ning sanggar pamalengan mau. Koko Prabu, mboten nyono-nyono menika lari ingkang mboten dadah, mboten pernah. Nanging menawi paduka nyumurupi dhateng pasuryanipun anak kula pun endang lara temon, embanipun kadidene widodari ing Tenggonyang wonten ing Madyapada. Tegesipun widodari ingkang darat wonten ing jagat Koko Prabu. Walah jagat wa Bathara, ya jagat pangestu Nggara. Lah iki ngene. Sambung rapeti apa to sababe dene pun kakang nyatakake lawan Siadi yen to Siadi kagungan putra angkat. Yayi Prabu mak ngastina utusan lawan pun kakang yen to kinen nglamar lawan Atmajamu. Nglamar marang Endang Loro Temon sabab wis ana sak candra etung lungganing dina samengko iki putra nata ing Ngastina, Atma Jendra ing Ngastina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Persasat kaya dene wong edan. Kaya wong Bambung tulut ngulung bareng didangu dening Yayi Prabu Ngastina ngaku yen to gandrung-gandrung kapirangu kelawan putra nata ing Ndorowati ya kuwi Endang Loro Temon. Mula Kresna praptanipun kakang ana ing Praja Ndorowati sayekti mung kepengin angebun-bun enjang jejawah sonten. Angebun-ebun esuk angudan-udan sore ingkang wigati bakal nglamar kelawan Atmajamu Endang Loro Temon. Bakal ndak dhaupake kelawan Lesmana Mandra Kumara. Koko Prabu, nuwun sewu. Sakatahing para Nalendra, sakatahing para satriya sedaya sampun nyobi anglamar dhateng Atmaja kula pun Endang Loro Temon. Nanging kathah-kathahipun dipun tampik dening pun Endang Loro Temon. Kuwatos sing manah kula menawi ngantos sakmangke Lesmana Mandra Kumara menika ngantos dipun tampik dening anak kula pun Endang Loro Temon menapa mboten awon kedadosanipun ing atasipun putra Nalendra Ngastina teka dipun tampik dhateng Atmajaning Nalendra ing Ndorowati mongko nyatanipun menika namung anak pupun. Lah iki tak jaluk Yayi Kresna budidaya. Tegesipun budidaya kados pundi? Sira Yayi minangka dadi wong tuane Endang Loro Temon mestine iso mbebujuk lawan Endang Loro Temon. Dibujuk supaya gelem karo Lesmana Mandra Kumara. Ngeling ngono. Yen to Lesmana Mandra Kumara kuwi besok gumanti keprabone Yayi Prabu Duryudana. Yen to Yayi Prabu Duryudana wis lengser keprabon saka negara Ngastina, tanana liya kejaba mung Lesmana ingkang bakal nampa kamukten saputuhe negara Ngastina. Ateges yen to nganti Endang Loro Temon iku mengko iso dadi garwane Lesmana, tan wurunga dijunjung derajate Endang Loro Temon. Ing atase mung anak pupon wae, besok bakal cinadhang dadi prameswari ana negara Ngastina. Apa ora jeneng
Kyai Prabu ki padha karo dijunjung derajate ning Kyai Prabu Duryudana ing Ngastina. Koko Prabu, nuwun sewu. Tiyang nambut silane ngakrami menika mboten waton jodohaken ngaten kemawon nanging tumrap kula wonten petanganipun. Lho sik. Petangane wong rabi apa? Ngibarate tiyang keplok menika kedah asta kalih. Menawi keplok namung asta setunggal menika mboten badhe saged lumampah tegesipun keplok asta kalih kala wau. Temanten putri tresna kalian temanten kakung ingkang kakung tresna kalian ingkang putri menika tegesipun keplok asta kekalih ing sakmangke menawi nambut silane ngakrami sakmangke badhe pinardawa kamulyanipun ing ngangka kalih inggih menika gegaranipun seneng inggih krana seneng menika kinarya gegaran ingkang kukuh bakuh seneng utawi tresna manten kakung tresna kaliyan ingkang putri putri tresna kaliyan ingkang kakung menika gegaran ingkang kukuh bakuh inggih sabanjure ingkang salajengipun kedah kenceng lho nganggo kenceng barang inggih sing kenceng apane ingkang kenceng menika tekadipun tekad iya terus tekadipun kedah kenceng mergi tiyang nambut silane ngakrami menika bebasanipun sebaya mukti sebaya mati yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking krana menapa tiyang nambut silane ngakrami menika mangke wonten ing margi menawi kesandung kesrimpeting lelampahan menawi boten kenceng tekadipun tartemtu badhe mandheg wonten ing margi Koko Prabu. Wah bener ning tumrap aku perkara kuwi ora usah dadak didadekke bab nggone Siadi bakal duwa keparenging Kyai Prabu Duryudana nggone mala kramake atmajane pikantuk endang loro temon. Koko Prabu nggih menapa sak mangke rawuh paduka namung piyambakan ora malah mengko pun Kakang wis nganti lawan Lesmana Mandra Kumara Bapa Durna ing wis saged dadi naib bakal mala kramake Lesmana Mandra Kumara kaliyan Sloro Ireng utawa si Loro Temon yen nganti mengko iki Kyai Kresna maringake manten lanang bakal tak unggahake ning Datulaya yen perlu ana ing kene sisan didhaupake Lesmana Mandra Kumara karo Endang Loro Temon Kyai Kresna Ratune Ratu Tama Pati-pati leno Pranayaka Tyasraharja Panagare becik-becik Parandene tan dadi taryasing kala bendu malah bangkit makin andatra rupita kang reribeti Kakang Pati Dawa wonten timbalan sinuwun metu njaba mrepekana papan lenggahing Bapa Durna lawan Lesmana Mandra Kumara ingkang padha angrantu ana ing bangsal pengrawit aturna supaya tindak munggah ning Datulaya nuwun ngestakaken dawuh kemareng sumire saking pasewanan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati Dawa
Mendalon tata trapsilanira ngajomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta jagat wasisaning Ubatara wayaptara jagat Koko Prabu nggih ngantos kawontenanipun kados mekaten Lesmana Mandra kumaranggenipun gandrung kan anak kula inggih menapa ning gendang loro temon wis kaki jajal sawangen apa sira yayi ora mesake karo kahanane ing atase Lesmana Mandra kumara kuwi anak ratu kuwi putra Nalendra lah kok sandangane ting srembong kaya ngono merga tresna ora kelakon sarta katresnane durung iso ditampa dening gendang loro temon wekasan kahanane kaya ngono kuwi Bapak Durna, oh kula wonten maring adawuh. Mesinipun Bapak Durna menika ngemutaken kananipun Lesmana ing atasipun putra Nalendra kok ngagem topi hansip kados mekaten menika. Kawontenanipun kados pundi? Oh, menika menawi dipun elekaken nesu kok, Nggih. Menika menawi dipun emutaken tumuli duka, lajeng menapa-menapa dipun tendangi mboten kadosa putra Nalendra ing negari Ngastina. Kula menika ngantos bingung. Kula menika ngantos bingung momong dhateng wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Wah, niki wau pun ngententekke dhuwit ora karo-karuan. Apa-apa ditukoni enten alun-alun negari Ndrawati. Sing kira-kira Ngastina ora ana, dituku. Monggo lajeng tumuli badhe dipun beto wangsul wonten ing Saroja Binangun. Menapa kula menika wong tuwa kurang anggenipun momong dhateng putu kula Lesmana Mandra Kumara. Mekaten Bapak. Iki nggih. Lesmana Mandra Kumara, atmajaku bocah bagus. Padha kanthi harja sapraptanira Lesmana Mandra Kumara. Nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawaing tawang-tawang Siwa Kresna. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk wonten ngarsa Madukawa Siwa Kresna sinayang manggelung jagat Dewa Bathara. Iya nggih tak tampa pangestu ning Ndrawati tampanana. Kula pundi engga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya. Kowe kuwi ngucel-ucel apa? Tangan kok ming tok ucel-ucel sabun. Anak ratu kok ngucel-ucel sabun karepe piye? Sanget anggen kula kepengin lan kumacelu pinanggya kawan gegantilaning ati kula. Inggih menika Endang Lara Temon Kulon Praga. Endang Lara Temon Kulon Praga. Temon menika rak Kulon Praga.
kuwi Atmajaku wanita Atmaja putri ingkang wewangi endang lara temon. Wah, piye? Kula nyuwun dhaup. Kula nyuwun dhaup wae. Karo sapa? Saontene. Oh, kondur sanane iki kepiye? Aja sanane Lesmana matura karo Wak Mindrawati yen kowe pengen dhaup karo endang lara temon. Kacarios Wandrawati kagungan putra angkat. Pawestri anggenipun mendhet wonten ing panti asuhan. Ora ana ing panti asuhan nanging nggonku nemu ning sanggar pelanggatan. Sir kula matur ngoten. Sanggar pelanggatan negaring Ndrawati naminipun endang lara temon. Bener. Lesmana, wonten dawuh apa sira wis nate ketemu karo Mbak Yu Endang lara temon? Pangestunipun dereng. Lah kok iso tresna kuwi kepiye? Kula niki wonge nekat kok. Rung tau ketemu ya pokoke tresna. Nek apik ya digaruk. Nek elek ya ora sida. Wong kula niku anak ratu, kula niku putra ratu. Putra ratu negari Ngastina, kula duwe wenang, kula duwe Purbawasesa. Nek kira-kira kula mathuk karo endang lara temon ajeng kula dhaup, nek mboten ya ora sida ya ora apa-apa. Lesmana, wonten dawuh wae. Kaya jon jejereng wirang karo Wakming Mandura. Aku tekan kene iki diutus karo bapakmu supaya nglamarke endang lara temon. Sing wigati endang lara temon ki aja tok tampik. Wujude kaya ngapa tampanen. Wujude kaya ngapa ditampa. Merga iki kowe tekan kene iki didhawuhi karo wong tuamu nderekke karo Wakming Mandura. Aku ingkang kajibah nglamarke endang lara temon. Nek nganti endang lara temon kowe ngerti rupane dur tok tampik sing wirang aku dudu sapa-sapa. Aja kaya ngono ya putu. Ditambah ya putu. Mengko nek kowe ora gelem kekno mbahmu ya putu. Ditampa endang lara temon ditampa. Nggih. Kowe wis tresna. Sampun. Lahir batin, lahir batos. Wah. Ngene. Ngono. Kowe tak kandhani ya. Sing duwe wenang tumraping endang lara temon kuwi dudu Wakming Ndrawati. Nggih. Ning endang lara temon dhewe. Disronta sawetara, mengko anakku tak tandingi. Yen pancen anakku keduga sarta gelem ngladeni, aku ora bakal wegah sarta ora bakal wewel maring Atmajaku kelawan sira Lesmana Mandrakumara. Nanging yen to mengko anakku ora gelem ngladeni, kowe aja nganti lara atimu, gedene aja nganti darbe tumindak ingkang nalisir saka angger-anggering kautaman. Lesmana sendika ngestaken dawuh ning saking panginten kula ketoke kok kula cocok. Mergi kula pun tau ngerti fotone endang lara temon, ayune ora jamak. Mripate lindri-lindri. Nuwun sewu tutuke gendhewa pinenthang. Men sempal apa piye? Lambe kok gendhewa pinenthang. Lembeane mrak kesimpir rikmane nganti ules janges kaya grojokan. Mongko nuwun sewu pakulitane kuning lumer kaya santen. Duh, aduh. Kula niku nek nyawang pasuryane endang lara temon niku sasat ati kula wis ora kuat. Jarine durung nate ketemu kok iso ngerti pasuryane anakku endang lara temon. Pun ping 4 kula niki ngimpi ketemu endang lara temon. Sepisan nalika semanten kula wonten ing pasumpenan nedeng tenguk-tenguk wonten ing ajeng kasatriyan dumadakan wonten satunggiling putri mawi kebayak biru. Gen pundak enten uwuhe.
ledang-ledang terus kula takoni kowe sapa nduk ngaku nami Endang lara temon lah karepmu ngopo kok tekan kene niki teng impen lho wa iya kula meng cerita iya kula kepengin suwita kalian Raden Lesmana Mandrakumara sakal kula candhak tangane kula gandeng lenggah wonten ing dampar kasatriyan terus kula tanting nek kowe seneng tenan karo aku ya seneng karo kowe bareng ngoten terus kula jak teng jero kasatriyan kula kandha karo Endang lara temon kasatriyan semene gedene kitekmu kabeh kae kreta kencana pirang-pirang kitekmu kabeh aja nganti duwe rasa wigih ring-ring apa koke kabeh tak kekke kowe waton kowe dadi tekku Endang lara temon boten semaur ming dungkluk kalih guyu ujaring para sepuh wong wadon niku boten tau gedhek karo anthuk anane ming guyu kalih nangis nek nangis niku wegah nek guyu niku purun cetha nek Endang lara temon purun kalih kula boten sranta rasaning ati boten kuat nyawang Endang lara temon kula glandang wonten ing patenggan sak banjure wah isin kula ajeng ngomong ora apa-apa iki nang kene piyai sepuh kabeh kula bapa Endang lara temon kula tibake enten ing kasur babut bareng wonten lap ilang impen kula rampung kula grayah-grayah tak kira Endang lara temon teng jejer kula bareng kula grayahi kucing Candramawa kucing jaratan keparat kucing kula candhak kula banting jarene wong tua nek ngimpi urung tutuk kuwi bantale kon malik bantal kula walik tinggine mubal terus sare meneh sare mleh jebul ngendikaning para sepuh menika leres nek ngimpi rong tutuk niku bantale diwalik iso diteruske impene lah niku nyata ning ora ketemu Endang lara temon pun ganti wedokan ketemu sapa bakule mie ayam sir-sirane Bapak Durna hus ora sak kaya ngono kuwi Lesmana. Aku ki ora tau piye-piye. Alah, sampeyan rasa dadak kumbi rasa selak. Nek sore tuku mie ayam teng lor pertapan Sokalima, bakule lemu. Sikile gedene ra jamak-jamak. Ya wis ben, wis rasa tok gagas. Mulai ingkang saking menika wa kula nyuwun kanthi sanget Endang lara temon kepareng kaparingna dhateng jasad kula. Menawi wa Prabu mboten marangaken Endang lara temon trimah kula suduk salira mboten nyumurupi gelaring jagat miwahe seming rembulan ajeng kula cupet umur kula dumugi semanten kemawon wa tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana ing bong dereng ngantos paripurna sami Mbawacana kasaru ingkang nyerpepeh pindha sata matarangan utusan lengkar kadempel Kura Petruk sumawur Kura Bagong dumrajak tanpa harapan karya cingap kang samya mulat
Bathara wayah para jagat Prabu. Nggih. Dereng ngantos paripurna anggen kula ndangu dhateng atmaja kula pun Lesmana Mandra Kumara. Menika kadidene sowanipun Panakawan. Lho la iya la kok iki Petruk karo Bagong dumrajak tanpa harapan sowan ana ing negara Indrawati. Sajaya ana wigati Kresna Timbalana. Apa wigatine Petruk karo Bagong mau? Koko Prabu lenggah ing rangu mrayogi. Ya. Petruk sawise satata asu ingkang dadi napas sasat kang dadi riwe padha raja sapraptanira Panakawan Petruk. Nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladoni demuk tuwing tawang tuwang sinuwun. Tinempakno ing tulak manu kepareng kula ngaturaken sembah sumung keming pangabekti kula kunjuk lan widodo niring sambi kula sowan kula. Iya ya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayana ning kasantosan sinuwun. Panakawan Bagong padha raja sapraptanira tansah pinayunganing kawidadan niring sambi kala sowanipun ing abdipun Panakawan Bagong masih bersama Bagong. Ora tutuk sirahe ora. Marang kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Panakawan Petruk padha raja sapraptamu. Sinuwun Mandura. Ya. Wilujeng Gusti, bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu. Niring sambi kala tansah pinayunganing kawidadan. Bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Ya, padha-padha. Iki senengane ngene lho, Tru. Nggih. Sinuwun Nduk Mandura ki wonge iki keras. Lho. Nek carane wong biasa ki militer. Heeh. Mula nek dhek keras aku ya kudu keras. Dadi nek keras karo empuk ora dadi keras karo keras, Tru. Oh iya. Ngono ya. Kudu imbang. Heeh. Panakawan Petruk padha raja sapraptamu. Peremban Durna. Heeh. Rawuh mriki. Oh ya wis sawetara, sawetara. Nderekke putuku Lesmana Mandra Kumara. Oh, Ndara Lesmana. Iya, Petruk. Oh nggih. Wilujeng bekti kula katur nggih Peremban. Tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih. Bagong padha raja sapraptamu. Lho, Penemban Duran. Durna. Heeh, Durna. Bekti kula kunjuk Penemban. Iya tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Kula pun dinggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan. Dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Iya Bagong wis ora kepenak. Petruk padha raja. Ndara Sencaki wilujeng. Bagong padha raja. Ndara Sencaki wilujeng. Petruk padha raja sapraptamu. Ndara Pati Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Ya. Bagong padha raja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Lho nggih. Wis suwe ora tau dolan ning Widara Kandhang kowe. Nggih, sibuk. Ya wis syukur nek ana gawean syukur tegese ora muspra nggonmu urip ning alam padang. Nggih, asane iki kula RT. Oh. RT. Heeh. Ya syukur ya dipercaya dening para kawula. Pun dipecat kok. Lho. Pirang sasi? Seminggu. Omi dadi RT seminggu kok ngleleng murah jamak-jamak. Ha ngopo dipecat, Gong? Korupsi. Korupsi apa? Engko wae, Tru. Iki anu ya apa jenenge iki lelucon. Oh iya. Ora penting nang kraton kok ngetokke kaya ngene. Heeh. Petruk dalem ana wigati apa Petruk sowan tanpa tinimbalan. Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron kelapa. Apuren tambo bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atasa paduka Sinuwun Prabu Kresna ing Ndrawati. Iya ya ora dadi ngopo Petruk, sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula menika badhe munjuk atur sowan kula menika mboten saking pikajengan kula pribadi menika mboten. Mewah mboten saking pikajenganipun adhi kula Bagong menika ugi mboten. Ning kula menika dapur dipun utus Bapak Semar. Lho. Diutus dening bapakmu Semar. Nggih. Lah wigatine apa Panakawan? Mugi dados ning kawuningan bapak niku nuwun sewu. Anake bapak niku sakniki ora ming 3. Lho. Anake bapakmu Semar ora ming 3 mboten. Ning 4.
papat sapa wae sing tak ngerteni ming kakangmu Gareng kowe lan Bagong. Lah kok hitungane dadi papat? Nggih. Mergi ora suwe, dereng suwe niki bapak niku ngepek anak. Bapakmu ngepek anak sapa? Ah, kacariyos mekaten. Nalika semanten bapak niku ajeng nglakoni salat luhur. Iya. Teng langgar sisih kulon daleme bapak niku nak wonten langgar alit. Teng riku niku bapak niku kaget bareng arep mlebu langgar, kok bapak niku krungu ana wong nangis. Ana wong nangis, bareng langgar dibuka, bapak kaget jebur sakjroning langgar niku wonten nom-noman sing wis ndungkap dewasa nangis teng riku bareng ditakoni, "Le kowe iki anake sapa? Kowe iki saka ngendi kok nangis nang kene?" Lare niku bingung, kula niku mboten duwe omah, mboten duwe dadah, mboten duwe pernah. Kula niku ora ndek bapak, ora ndek simbok. Kula ya bingung kok ngerti-ngerti kula teng mriki niku janjane kula niku anake sapa, terus kula kudu pripun. Lah enten niku bapak terus ngundang kula Gareng kalih Bagong, kalih sawetara masyarakat, punggawa-punggawa masyarakat diseksekke sisan teng mriku. Diseksekke teng kampung, nek niki bocah niki dipek anak karo bapak. Lho, bapakmu ngepek anak bocah mau? Nggih. Gandeng bocah urung duwe jeneng, karo bapak dijenengi Bambang Senet. Oh, Bambang Senet. Nggih. Apa wonge ya lucu kaya kowe karo Bagong ngono? Mboten. Wah, sampeyan nek ngerti anake bapak sing terakhir niki? Ora percaya nek anake bapak. Pikiran sampeyan mesti bapak niku selingkuh. Lho. Kok selingkuh piye to, Gong? Anake beda karo awake dhewe kok. Senet iki bagus dhewe. Bagus. Nggih. Sampeyan nek ning ya cetha pirsa, Nding. Sampeyan nganu to kali Ndara Janaka pun apal pasuryane to? Iya, ngerti. Hah, mirip. Mirip Ndara Janaka. Niki kula malah semelang e. Lho, semelang perkara apa? Saploke Senet dipek kali bapak dadi anak niku kok bojo kula ora tau nang omah. Lah nendi, Gong? Mbah kerep nang omahe bapak kok gek nglenceri Senet kuwi. Maksude bojomu seneng karo Bambang Senet lho, Bang. Heeh, ketoke. Ha kowe piye? Arep tak kekke kok. Lho. Arep tak kekke. Heeh. Amergane, wis males. Jelau. Lho, ha kuwi sing kaya ngono kuwi sing ora apik. Biyen kuwi pilih-pilihmu kok saiki jelek. Salahe saya suwe-suwe saya ora iso omong. Bojo kok suwe-suwe ora iso omong. Mbah kowe kena penyakit corona lho, Tru. Corona iku dudu penyakit bisu kok lho. Corona iku komunitas Rondo Anyaran. Dadi bojoku arep tak lebokke dadi komunitas kaya ngono kuwi. Lambemu ae kowe modaro. Cuak gedhe cengelmu ae. Ana wong urip apik-apik kon modar. Lah terus wigatine, lah sasamunipun Bambang Senet menika dipun aku dening anak. Sawetara Bambang Senet menika mapan wonten ing Karangkadempel. Terus jebule Bambang Senet menika nuwun sewu, meneng-meneng matur karo bapak nek Bambang Senet niku pengin rabi. Bareng bapak niku nakoni karo Bambang Senet, "Lah sapa le sing arep tok rabi, anake sapa? Apa tangga desa? Apa pancen saka Karangkadempel kene?" Bambang Senet niku prasaja, "Mboten, Pak. Kula gandrung kula kepengin rabi kalih putra Ndarawati sing nami Endang Loro Temon." Bapak niku apal kali putra Ndarawati. Terus dawuh kare kula, "Truk, coba kowe sowan ning Ndarawati. Apa Sinuwun Kresna kuwi kagungan putra sing jenenge Endang Loro Temon?" Nuwun sewu sowan kula menika nanjihaken menawa saestu panjenengan kagungan putra ing nami Endang Loro Temon. Petro, dalem. Aku uga darbi anak angkat. Nggonku nemu uga ning sanggar pelanggatan. Lho. Estu niku? Iya, Petro. Namine Endang Loro Temon. Putri? Iya, wadon. Sampun dewasa? Ya wis pantes yen to omah-omah tegese wis ndungkap dewasa. Weh, lah kok kaya iki kaya digawe karo sing kuwasa ya, Gong. Bapak duwe anak wong lanang nom-noman muda gedhe mongko wis ndungkap anu palakrama. Sinuwun Prabu Ndarawati kagungan putra angkat wujute putri. Berarti betul. Heeh. Jenenge Endang Loro Temon. Heeh. Wis cekak-ceket terus. Gak dilamar ketoke iki ya kedayah ngene iki. Nggawa Lesmana barang ketoke ya mung arep do kepengin ngarepke Endang Loro Temon iki kudu dhisik-dhisikan.
Nek nganti dhewe kalah dhisik, Bambang Senet adimu ya adiku mengko kagelan atine, kowe karo aku malah ngrekoso leneng-nenengi karo Bambang Senet. Engko nek iki Dora trima Ndara Lesmana Mandra Kumara tekan kene nglamar Endang Lorotemon, nek Adi nglamar Endang Lorotemon nek padha-padha ngarepke terus gawe geger dadi geger piye kok. Kowe gunane apa nggawa aku? Hah? Gunane apa nggawa aku? Kowe meng kari omongan, engko nek Durna, Sinuwun Mandura, Lesmana iki padha-padha nglamar Endang Lorotemon, nek Dora trima kowe mulya sik. Wong telu iki tak sikate kabeh. Mbok nek omong nganggo aturan, Gong, dumeh cangkeme jembar kok nek omong kok sak karep-karepe dhewe. Iki serius iki. Mergo aku ditangisi karo adikku tenan. Tur aku tresna karo Bambang Senet. Nek Bambang Senet ora kelakon jawab mung perkara kalah karo Lesmana, anak ratu ning Kocluk. Hus cangkeme. Iki ana Begawan Durna ana Sinuwun Mandura barang kok. Nyatane ngono kon muni apa? Ya tak rembuke sing apik-apik. Mlengking saking menika sinuwun gandeng panjenengan sampun kagungan putra ingkang nami Endang Lorotemon. Kula nyuwun nganti sanget paduka maringna ingkang putra pun Endang Lorotemon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Badhe kula dhawuhaken kan pun Bambang Senet adi kula. Petro, nun. Sowanmu kurang cepet sebabe wis ana penglamar sing tekan kene luwih dhisik tinimbang kowe. Sinten? Koko Prabu Mandura, Bapa Begawan Durna nganti Lesmana Mandra Kumara nglamar Endang Lorotemon. Mula tak jaluk kanthi banget kowe ngalao, Petro. Kowe ngalao. Anakmu Bambang utawa anake bapakmu Bambang Senet kon golek wong wadon liya. Aja ngarepake Endang Lorotemon, mergo Endang Lorotemon iki mengko bakal tak tanting. Yen pancen gelem dinaub dening Lesmana bakal tak paringake utawa tak caosake marang Koko Prabu Mandura. Nah yen ora gelem, mesine Koko Prabu Mandura bakal adreng nggone mboyong Endang Lorotemon. Merga Lesmana nggone tresna ya wis kaya ngono kahanane Panakawan Petro. Mula kang sangka kuwi kowe ngalao. Ngalao baliya marang Karang Kadempel, omonga karo bapakmu matura. Yen Endang Lorotemon wis bakal ditanting dhaup karo Lesmana Mandra Kumara Panakawan Petro. Jaja muntap lir kenetap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir mundur ya wadanani rombranang kaya kembang worawari Bagong kok menyat saka nggone lungguh tumuli jumeneng padha karo Nata Ndarawati ateges kowe wani karo Sinuwun Ndarawati ya pepundhenmu aku. Sirmu piye karepmu piye Bagong? Ngene Sinuwun, lho ora basa. Sorry, ngaten. Niki perkara ora baen-baen lho. Niku perkara nyawa lho. Lho, nyawane sapa? Nyawane adhi kula. Nyawane adhi kula Bambang Senet. Nadyan Senet niku matur karo Bapak Semar. Nek kepengin rabi karo Endang Lorotemon, ning Senet niku curhate kali kula. Senet niku kentoke gegembolane ngatine karo Bagong. Mas, nek sampean mengke diutus bapak teng Karang Ndarawati, nek nglamar Endang Lorotemon, nek Sinuwun Ndarawati ora ngeparengake sampean dadi seksine. Kula ajeng minggat saka Karang Kadempel. Kula arep mlaku nganti sak pati kula. Lho, niku napa ora mesake? Ning nyatane kowe kalah dhisik. Iki ora perkara kalah dhisik. Gong, sabar, Gong. Sabar, halus wae, sing tenang, sing ikhlas, sing sabar. Ora usah nyenthe-nyenthe kaya ngono kuwi. Kowe meneng ora wae, ora meneng gak dupaki sisan kowe. Santai, meneng urusanku. Ya. Nek ditku, engko. Ayan. Niki ora perkara kalah dhisik. Sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan. Ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora? Tur sampean kudune iso menggalih. Sampean niku Nalendra Titih Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Kok mung sakepenake dhewe.
Anake arep dipek karo Lesmana Mandrakumara. Apa jeneng sampean iku ora nyengsarake karo anak sampean? Lho. Nyengsarake perkara piye, Bagong? Nyengsarake piye? Ora sak penakmu dong ngucap nang ngarepe Kyai Prabu Ndarawati. Sik, iki arep gayeng ki, Truk. Kowe tenang, kowe tenang. Aku tratapan kono minggatna. Ngono iku kok wedi. Sinuwun Mandra wis melu omong. Aun dicangkem kok nang melu omong. Tenang wae to. Niki ora perkara kaladisene perkara sampean niku nyengsarake karo anak sampean. Nyengsarake lire piye? Dasare wong sak jagat ki ngerti nek Lesmana ki anak tunggal ratu Ngastina Prabu Duryudana. Nek wong sak donya niku ya aja ngerti kabeh. Nek Lesmana niku nuwun sewu, anak ratu ning rada kocluk. Apa sampean ikhlas? Anak sampeyan ndang lara temon dipek karo anak ratu ning rada petuk. Apa sampeyan iki mang pikir? Saniki mang petung. Bambang Senet niku bagus. Ora bentuke ora kaya kuyok, ora kaya Petruk, ora kaya Gareng. Ning bagus ganteng. Nek entuk anak sampeyan arep Semar ki wong kere, arep Semar ki wong ora duwe. Secara lahiriah, waduh. Panjen Semar niku kere, ning batiniah. Semar niku titising Sanghyang. Sapa, Tru? Ambo. Lali ya. Yamadipati. Ngawur. Brahma. Ngawur. Mandrakumara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan adi. Luwung kula mati teng mriki tak wujuti. Lho. Tegese piye kok kowe arep mati nang kene? Kula ajeng ngamuk teng mriki. Lho. Ngamuk piye? Sampeyan dereng ngerti kula ngamuk to? Kula ngamuk teng Ndarawati, monggo sampeyan ngerti Bagong niku lek ngamuk nguyuh sak nggon-nggon. Apa kelakon Ndarawati pesing? Jagat Dewa Bathara. Ora jagat-jagatan iki. Serius aku omong tenan iki. Tinimbangane kula bali ngabarke nek Senet ora iso kelakon, dhaup karo lara temon. Adi kula mlaku nganti sak patine. Luwung kula teng mriki taunana windanana. Sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Ndarawati? Rawe rantos, malang-malang bakal putung legane atiku. Maring jajaran sekretaning bawana iblis lanat. Wah, gugu karepe dhewe. Wah, lah kok ngatasi derajate gedibal pitulikur wong elek nyolok mripanmu Bagong Ndrawili ucapake grojogan nyerwetek kaya bethe semun bawa tegalan. Bagong, diar kowe. Apokmu wong nek omongane ora tau ditata ya entuk-entukane kaya ngono kuwi. Kowe iki ditimbali Sinuwun Mandura kok. Bagong. Kowe aja meneng wae. Kowe tak timbali wangsulan. Ngladeni wong ngene iki sareh. Woh. Ha piye tengah ora dadi? Sareh. Udawa rasane bake simbal bareng apa kowe? Lho, njaba wis gayeng kok. Ayo sing ngarep linggo sing mburi mulih. Lho. Ngarep linggo sing mburi mulih ora. Arang Ndarawati iki luar biasa. Sinuwun Kresna ki nek muni lagi lenggasine waka masyarakate sing padha rawuh kebak uncep-uncepen ora muat, Tru. Ha iya. Bagong kowe tak jar rembugan. Oh iya ndeng lali. Kowe tak jar rembugan malah ngurusi wong ngono-ngono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora usah getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora usah dadak pripun-pripun. Kersane nimbali kula. Kowe mau ngomong apa? Hah? Kowe mau ngomong apa? Piye ta kowe? Kowe mau ngomong apa? Kowe mau ngomong apa? Kersane Kyai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Kyai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya kuwi Lesmana Mandrakumara. Tekane Nurgara Ndarawati dhisik Baladewa tinimbane Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali ya kandha karo adimu anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang Senet mau dikandhani nek endang lara temen bakal digarwa dening Lesmana Mandrakumara.
Yo lho, mulai yo Gong yo. Ayo mulai aku wis tratapan iku. Gong gah. Wah, anggere cerewet idoni tenan. Wis ta iki perkara aku sinuwun Mandura ki nesu. Aku ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ngene iki. Engko nek nganti duka tenan tak tandangane. Santuy. Waduh. Santuy yo santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Woi Bali. Nek kula Bali adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon Bali, tegese nek ora Bali wani karo Baladewa. Nun. Tegese kowe nek ora Bali wani karo Baladewa. Nek kowe ora gelem takon Bali tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tahu ngerti kondange Bagong. Bagong tuh nggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong kok ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten kelakon dawuh karo Endang Loro Temon, kula bali dadi jalaran patine adik kula getuni urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki, walah dalah uga. Tegese wani karo Baladewa sing nawedeni apamu wah kuku karepe dhewe. Wani karo Baladewa ngendi papan lo neter Kati Dayan. Diar. Aku wedi tenan kok iki kok. Aku tak metu dhisik kok. Bareng. Hah? Aku tak metu dhisik. Bareng. Engko nek kowe sik aku gelo. Saedan ora. Bareng to wong iki kakangku kok ora gelem bareng to. Dia. Nanti papane wong netrek Kati Dayan. Nek pancen wani karo Baladewa ngendi papane wong netrek Kati Dayan. Nuwun sewu nek jane niki ora apik dienggo gelut ora apik dienggo gegeran. Ning gandeng sampean nantang kali Bagong. Oke, ora masalah. Dikira kula wedi nek digetak Ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti papane netrek ayo dijajal kowe karo aku menang ndi? Kowe iso ngalahke Petruk. Kelakon boyong Endang Loro Temon. Wah, mati dereng aku bola caedan lan bagus. Ayo metu sapa ora? Wah, menungso rantangan. Wong edan. Wong sing nantang dheke kok ditujokke wong liya. Nganti Petruk gendandapan. Koko Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono lho. Kok ya manut karo Bagong. Lah terus kowe arep ngopo? Kowe nesu-nesu ki mau kok nganti ora nantang Koko Prabu kowe arep ngopo? Ha iki mungsuhe sapa iki? Iki tenan ra ana kegiatan. Oh, Bagong aku ora melu-melu. Hus. Kudu melu-melu. Mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandrakumara. Ayo. Petruk wis mungsuh karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsuh, cetha ora gayeng. Iki sing do dinteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, wis kudu perang. Ayo, kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petruk mungsuh Baladewa nggo ngapa? Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang, aku mau perang tenan, Bagong. Aku kesel tenan, Bagong. Ora gelem metu njaba. Atok kene-kene wae. Karepmu piye ora gelem metu kowe sing marahi Lesmana Mandrakumara nglamar Endang Loro Temon. Ah, obrak-abrik tenane. Ora minggat aku sing arep iki gagal. Aku ora melu-melu, Bagong. Ora melu-melu apa? Sing marahi adikku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Loro Temon arep kukup. Kowe anak ratu ning koclok. Anak ratu ning pecok kowe. Hah? Hei, ho, ha. Diseneni kok mripate ngeteng ngisor.
ngengetke mripatku. Matamu gede banget. Matamu kuwi mangun-angunake wong tuwa mata-matake. Ayo, ora semingkir saka negara Ndarawati Bagong sing arep ngamuk karo kowe wis. Iki ya ngono. Ana kanan kaya ngene kok Sentyaki minangka senopati Ndarawati meng meneng wae karepe piye? Hah? Aku nek nesu nek sapa tak nesoni. Ya wis. Apok kowe. Seneng kowe guyu ta kowe. Nek wong ditothok iki kapok kowe. Mboten Raden. Wani yo. Mboten. Utawa ya ngono, Brek. Ya wis, wis. Wis ora ana sing tak seneni. Hei! Sama kowe. Nami kula Tariem. Ndek bojo ora? Sampun pejah. Mati ya? Inggih. Corona berarti. Inggih. Aku ya dadu. Anu duda. Duda kok muni dadu ora. Kene ngarep kene. Piye dap? Wus. Kok kaya wong omongan ning dalan wae ora Bagong ora edan. Sampeyan kudune adil sinuwun. Ora terus kaya ngono kuwi Dumas sing rawuh kakangne. Dumas sing rawuh anak ratu terus anake Semar dikiwake ora kena kaya ngono. Endang lara temen niku janjane kudu ditimbali mriki terus didangu. Gelem karo Bambang Senet apa Lesmana Mandrakumara. Adile kaya ngoten kok terus bareng Bagong sowan nglamarke adi kula kok kon mulih niku teng ati lara. Arep kula niki sesuk le asok tukon paling pol. Niku ora kaya sing mangharapke. Ning sing jeneng wong dadi manten iku ora kok perkara akeh asok tukon, ning perkara tresnane antaraning manten lanang lan manten wedok. Iya. Heeh. Lah terus apike piye? Endang lara temen jak mriki ditari. Gelem ro Senet apa gelem ro Lesmana? Nek mantene putri jawab dhewe, kula krungu dhewe. Gelem karo Bambang Senet, Lesmana kon ngalah. Ajare kabeh Kurawa. Ning nek mengke pilih Lesmana, kula ora arep wani napa-napa, kula tak mundur. Udawa wonten timbalan. Anakku Bak Endang Lara Temon timbalan mrene lho ngislaken dawuh. Nah ngono tegese adil ora ngono. Yutama ngambar arum sang kusuma
gembrang-gembrang yen ngandika oh lara temen nuwun paring adawa menapa Rama Prabu ya merga saka kasuwistyaning warnamu nganti Ndarawati iki kurang-kurang bejane bakal dadi ajanging pasulayan merga saka akehing para nalendra para satring padha dadi penglamar kepengin amengku kalawan sira Atmajaku Endang Loro Temon rawuhing Kaka Prabu Mandura nganti manten saka Ngastina ya kuwi Semana Mandra Kumara bebarengan karo sawane Panakawan Petruk apa dene Bagong ingkang kepengin nglamar kelawan Endang Loro Temon bakal dijodhokake kelawan majaning Kyai Semar putra angkat ingkang jeneng Bambang Senet Ger Cahayu ing antaraning loro mau sapa ingkang bakal mbok pilih supaya sirep genining peperangan ingkang tumanduk ning Projing Ndarawati Rama Prabu piye mestining manah kula mboten badhe pilih-pilih dhateng sinten kemawon menawi menika sampun pinesti jodho dhaup kula tartemtu kula tamung derek ya nanging kula nuwun sewu estunipun wonten gegembolaning raos sing badhe kula unjukaken ngersa paduka apa bab perkara sing kepiye sinten kemawon saged mengku garwa dhateng kula mboten ngomongaken namung tiyang loro saudon telu saurupan nadyan jalma wanan tetep badhe kula ladosi waton saged ngaturaken reruba pepanggil panyuwuning temanten putri inggih ingkang putra Penendang Loro Temon kowe nyuwun reruba apa nyuwun pepanggil apa temanten kakung kedah nitih gajah ingkang saged tata jalma sak ngajenging temanten kakung kedah dipun jogeti wanara ingkang ngulesipun pethak wingkingipun kedah wonten dewa bagus tuwin widodari setunggal dewa sakjodho tuwin gamelan Lokananta klayu klepu dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa pupus cindhe parijata kencana wondene panabu ing gamelan Lokananta kedah wonten Alindra Sewu negari menika sinuwun menawi saged ngaturaken mboten ngomongaken sinten menika menawi saged ngaturaken panyuwun kula tartemtu badhe kula ladosi sinuwun lah dalah kagongan krungu dhewe to kowe wah wis sulit iki sulit kuwi apa asu jengkelit sulit kuwi angel lah sebabe manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma waduh mongko saiki ora ana sirkus ngarepe kudu dijogeti kethek putih ingkang joget ana ngareping temanten ana apa jenenge temanten lanang mburine dewa sakjodho niku tegese dewa sing ayu ale widodari sing dewa sing bagus ale widodari sing ayu to iya gamelan Lokananta wajan mongko perunggu ning iya nek wesi ora entuk mongko kelurahan kae duwene ming wesi Kiai Dream dengkulmu mlocot sing nabo para dewa terus napa kayu klepu dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe parijata kencana kayu keplu klepu ora guyu ratu kok guyu lah wong kowe iki ndagel kok kayu klepu ora keplu kayu klepu dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa pupus cindhe parijata kencana engko gek sinom udu sinom parijata ora nganggo sinom parijata kencana sing nabuh gamelan Lokananta kudu ratu sewu negara wis net rasida rabi net wis yo golek sinden sing tuwa-tuwanan wae net nggo gajul-gajulan
Mangane golek anak ratu ora kelakon. Lemranet wis engko tak tepungke Prastiwi. Wah. Asik tenan ya. Nek arep mati nom ya peken kowe. Glundung-glundungke beres wis ora. Mangane entuk endang lara temon kok dadak ngrekoso golek gajah, golek kethek, golek gamelan. Bapak iki kayane sepira to, Net? Bagongan. Aku percaya bapakmu ki wong pinter. Bapakmu mesti ngerti karepe anakku endang lara temon. Wes, mengko ndak bapak malah kokean mikir, malah stroke. Ora mung kelangan nadi, kelangan bapak barang malah ngrekoso pon. Sekecake sinuwun kula tak medal jawi tak ngewangi Petro nek enten apa-apa ndak Petro malah mboten wonten sing ngewangi. Ya sing ati-ati. Timbal ngadawa Setyaki wonten timbalan utawa wonten timbalan jin tak kira mung merga kahananing Petruk kelawan Bagong lan utusan saka negara Ngastina samengko mesti bakal dadi dartahing tumanduk ana ing Praja Ndarawati. Hei kasinggihan mekaten tatanan para wadyabala lan kawula aja nganti kasempyok ing ngaradan upama dadi bandayuda aja nganti nyempyok marang ngaten remaning kawula nggih ngestaken dawuh babar pisan budal kang padha sebo ingsun kundur ngedaton mengko ingsun pribadi bakal merpeki lawan Koko Prabu sartane misang padha andon pupuh nun ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh manah Kakang Pati Udawa purna gadiring paranggilan Salutasu kundur kedaton jeluk saking dampar karo wirawit gambaran gading kadheraken sangganing Promban Cedi manggung petanggung Joko Palururing sampun ngambil patraning keprabon kawis tinggal saking Mandrawa tindak nyosri Nararata lamun katinon saking Mandrawa lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindak nyosri Nararata wau paripurna sang nata